aku. Woi dan terus anak ya Antarjo. Lu sampean kok tepung karo Antarjo. Aku anak karo cok Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anak Antarjo yo duwe anak gadah. Namine Danurwinda. Niku nek cara petan, nek cara mriki Dwara. Danurwinda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik mboten napa-napa. Aku lho niku wolak kulina kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang pripun ngene lho. Ha iya. Lah terus si Antasena sing akhir kaya ndi anak gadah. Sopo? Nun. Anake Antasena sing wonge drogak-drogoke. Antasena wis mati to sampun. Ya ndi anak gadah. Jenenge sopo? Nek jenenge kula ora teko dong. Mang takon bilung niku sing kulino. Tepungan karo wong nom-nom. Sopo lho jenenge? Santosa. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Bismillah. Gandeng sampun sawetawis anggen kula ngraosaken nyam kamukti negari Ngastina. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula sakadang wantun nglampahi perang ageng Bratayuda satemah damel sirnanipun pepundhen kula para sata Kurawa. Sampun marambah makaping-kaping kula aturaken bilih mboten menika gegayuhanipun para Pandhawa ngrebat negari Ngastina. Nanging nyatanipun namung mligi nindakaken kewajiban kasatriyan mangrurah satru murka inggih menika watak Angkara Budi Candala ingkang sinandhang dening para sata Kurawa. Mila Kaka Prabu estunipun mboten dados nalindra ing Ngastina gegayuhanipun ingkang rayipun Puntadewa. Nanging mligi milujengaken dhateng kawula sak negari Ngastina. Mila gandheng sak mangke Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa ingkang rayi sampun winisuda dados nalindra wonten negari Ngastina kanthi jejuluk Nalindra Prabu Kalimataya. Kaka Prabu ngrumaosi bilih saya kendha utut bebayunipun ingkang rayipun Puntadewa. Anggen kula numangkaraken pikir sampun boten kados nalika kula tasih muda tumaruna. Mila dinten sak mangke sampun sarembak kalian para kadang bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabun nedya lengser saking keprabun Ngastina. Kaka Prabu lho mangkene piye nyai iki kula ngertos sejatosipun boten menika gegayuhanipun para Pandhawa ingkang utami ngrebat negari Ngastina menika babar pisan boten jar kula sampun mangertos. Bila istunipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika mboten blereng dhateng kamukten, mboten sulap dhateng kebiaring derajat pangkat miwah bondo donya. Nanging menapa Paduka Yayi Prabu mboten ngemuti pinten-pinten para putra anggenipun sampun dados korban atmajanipun para Pandhawa. Bebasan sedayanipun mboten wonten ingkang sisa. Sedaya gugur madyaning peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun miwah 10.000 para kawula ingkang sami dados korban. Menika mligi namung kepengin sanget negari Ngastina menika linggan Paduka Yayi Prabu Kalimataya. Inggih kula mangertos. Malah sejatosipun menika ingkang dados pawadan tuwin dasar anggen kula badhe lere keprabun. Liripun. Kaka Prabu, kula mboten badhe mentala menawi kula mukti ancik-ancik dhateng kunarepanipun sedherek. Nadyan kados menapa para sata Kurawa menika tasih kadang kulit adaging lan para Pandhawa langkung-langkung kathah senopati ning Kurawa ingkang minangka dados pepundhening para Pandhawa kadosta Sang Mahatmursi Wara Bisma bapa Penemban Durna tuwin kakang Prabu Karna ing Awangga sedaya gugur wonten ing madyaning peperangan. Menapa inggih badhe kelampahan kula menika lenggah dampar sila tumpang mongko kedah ancik-ancik kunarepanipun para pepundhen. Mila ingkang saking menika Kaka Prabu sak mangke wakyaning mangsa kala sampun nekani
bilingking rayi pun Puntadewa nedya lereh keprabon melingking saking menika mugi paduka Kanjeng Koko Prabing Durawati Aneksani anggen kula badhe lereh keprabon menika Koko Prabu jagat waisaning Batara Wayaktra jagat Kakang Curiganata nggih mesinipun Kakang Premban mangertos piyambak bilih Yai Prabu Puntadewa nedya lereh keprabon saking Garing Stina lho kok sik lereh keprabon saka kersane Yai Prabu Kalimata ya dhewe apa pancen ana bab-bab liyane miturut pangandikanipun Yai Prabu Kalimataya menika lereh keprabon saking karsanipun piyambak krana sampun ngrumaosi anggenipun sampun sepuh Kakang Premban kuwi malah apik lho malah saya kados pundi lho tumrap aku wong sing iso ngrumangsani karo kahanane dhewe tumuli masrahake negara iki marang sing luwih enom kuwi malah luwih prayoga mekaten kok Prabu yo ora kok mergo wis tuwa nanging isih kepengin ngedangkrang lungguh ning dampar mongko ragane wis sarwa kendho nggone duwe daya mikir wis saya suda kuwi mengko malah ora prayoga malah yen cara aku pangandikane Yai Prabu Kalimataya kuwi malah kepara bener lan kuwi wajib dingendikake yen to wis ngrumangsani apa-apa sarwa kurang apa-apa sarwa ora kaya biyen kuwi wajib kudu lengser ke prabon diganti karo sing enom-enom diganti karo sing luweh iso tumangkar pikire ngumrembyake tangan jangkahake suku saengga negara Ngastina iki ora mandeg dalan saya becik saya apik saya sentosa saya kuncara nek tumrap aku ngono mekaten kok ora bu yo mergo lengser ke prabon saka karepe dhewe kuwi tumrap aku luweh prayoga tinimbangane dilengserake kuwi Ngastina lho Yai inggih kula ngertos nang lajeng sinten ingkang badhe gumanti ke prabon Yai Prabu Kalimataya lho kusik nek perkara bab ganti ke prabon sapa ingkang saged dadi ratu kuwi gampang mongko sak nyataning atmajaning Yai Prabu Kalimataya ya kuwi anakku si Pancawala wis ora ana nanging Pancawala kagungan putra ya kuwi si Pancakesuma Pancakesuma wis didadekake adipati ning negara Ngamarta mula babakan perkara iki wis ora ana turuning Yai Prabu Kalimataya ingkang kudu dadi ratu ning negara Ngastina lah gandeng anake wis ora ana sing dadi ratu ya kudu adine adi-adine kuwi sing kudu saged dadi ratu apa Werkudara apa Janaka Werkudara nggih yen Yai Prabu Kalimataya lengser ke prabon apa sira saged dadi ratu ora lho ora gelem ora siadi ora kepengin dadi ratu yang ditakoni lahir batinku aku menungso mesti aku pengen dadi ratu jernyatane dadi ratu kuwi duwe derajat duwe pangkat menungso ngendi sing ora kepengin kedunungan derajat pangkat aku tak weruh wonge ning gandeng aku ngrumangsani karo kahananku ngrumangsani bab apa ngrumangsani aku kira iso basa aku ora iso ndodhok aku ora iso tata krama mongko ratu kuwi nggon tata krama ratu nggon unggah ungguh yen aku dadi ratu apa ora rusak kawulaku mergo do tiru karo ratune sing ora duwe tata krama mula aku wegah dadi ratu ing ngangka loro Werkudara kuwi duwe hukum hukume Werkudara piye utang nyawa utang getih nyaur getih mula yen nganti aku dadi ratu aku nggunakake hukumku ning negara Ngastina suwe-suwe aku kentekan kawula lho kok kentekan kawula sebabe nek ana sing mateni marang sak pepadane mesti tak hukum pati nek ana sing gawe lara mesti tak hukum lara yen ana sing utang gedhe mesti tak hukum kudu sak traju lan sak bobot gandeng saiki menungso akeh-akeh wis koncatan rasa kamanungsan nek dindi akeh sing padha memateni yen sing dadi ratu Werkudara kawulaku entek mergo tak hukum pati utang nyawa nyaur nyawa mula aku ora saged dadi ratu wis aku tak kaya ngene wae. Ngono Werkudara. Yo, lah bener, bener. Malah tumrap aku apa kang dadi alasane Werkudara? Pawadane nggo ora gelem dadi ratu kuwi bener. Lah nek ratu ora ngerti unggah-ungguh tata krama, ora ngerti tata susila, kawulane piye? Mongko ratu kuwi ra wong sing sinudarsana dening para kawula. Kaka Prabu kasinggihan. Lah menawi Werkudara mboten purun dados Nalindra, gumanti keprabonipun Nyai Kalimataya. Menapa inggih Janaka ing kedah dados Nalindra? Sapa? Janaka. Wis aku ora cocok. Lho, kok Prabu kok mboten matuk? Wis, aku ora matuk, aku ora cocok.
nek Werkudara gelem dadi ratu wae nadan ra diunggah-unggah ora di tata krama, aku isih cocok, aku isih matuk. Nek Janaka sing tok dadekke ratu, aku ora cocok, aku ora nayogyani. Sababipun menapa? Gosik to. Janaka iki pancen digdaya. Janaka iki dasare bagus. Tur dadi lanange jagat lancuring bawana. Sapa sing ora ngerti kasekte ning Janaka? Kabeh wis padha ngerti. Ning Janaka kuwi duwe cacat sithik. Cacatipun Janaka, Janaka iki tukmis. Mekaten kok Prabu. Yen Janaka sing dadi ratu wah, iki engko malah kawulane padha elek kabeh. Mergo nulat karo ratune sing raben. Mergo Janaka sithik-sithik anggere ana wong wedok ayu dipek. Ana wong wadon ayu dipek. Janaka iki aja kok wong wadon. Banci wis sok gelem. Kok Prabu menika ngendikanipun kok dumugi mriko-mriko. Lho nyatane kok aku tau karo Janaka foto karo wong wadon. Ketoke ayu bareng tak mati wah edan duwe kala menjing. Kaya ngono kok ya dilakoni. Mula aku nek si Adi ndapuk Janaka dadi ratu ning Ngastina aku ora matuk, aku ora gatuk. Janaka wonten dawuh. Aja lara atimu ya Dimas. Nyatanipun ngendikanipun Kakang Premban. Curiga nata menika saestu leres. Menawi ngantos kula ingkang dados Nalindra mangke malah repot kok Prabu. Kula mboten saged ngembat negari. Namung ngurusi dateng garwa-garwa Madukara. Lah, wong bocah wis ngelenggono kok. Mongko sing jeneng ratu kuwi wong kang citampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ning pundhake ratu. Ratu kuwi wong kang citampiran pakaryan ngayomi lan mangku sagung para kawula dasih. Nek ratune wae repot ngurusi bojone sing pirang-pirang. Terus kaya ngopo kawulane aku tak takon. Mula nek Janaka sing tok dapuk dadi ratu aku ora matuk. Ih, kok ora bu mboten dados menapa. Nanging menawi sak mangke kula menika nuding dhateng kadang paduka pun nakula sedewa. Jer sak mangke yai nakula sedewa sampun pikantuk triman negari Mandaraka. Saking sawarga Kanjeng sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Lah saiki miturut pangendikan Yai Prabu Kresna piye? Nun sewu kok ora bu. Yai kula nuwun mapunten. Kok ora bu kasinggihan kula aturi paring dawuh. Sareng paduka Yai Prabu paring pangandikan bilih badhe lengser keprabun. Tumunten kula nalika semanten emut dhateng sabdanipun jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih ingkang kiyat lenggah dampar keprabun ing garing Ngastina inggih menika namung tetiyang utawi ingkang sampun nampi wujuding wahyu Nalindra. Mongko nyatanipun ingkang nampi wahyu Nalindra menika kala wau mboten sanes kejawi namung anak kula sawarga pun Abimanyu. Gandeng Abimanyu nalika semanten sampun gugur madyaning pabaratan sedo wonten ing perang ageng Bratayuda. Nanging Abimanyu nalika semanten ugi kagungan putra inggih menika wayahipun Arjuna ingkang mijil ibu saking Wirata bapa saking Pandhawa. Cetha sanget ngendikanipun Niwang Pikula Narada bilih negari Ngastina menika badhe pinardawa kamulyanipun badhe run tumurun kamulyanipun negari Ngastina menawi ingkang dados Nalindra menika mijil inggih menika ibu saking Wirata bapa saking Amarta utawi Pandhawa. Mongko sarang kula petang ibu ingkang saking Wirata bapa saking Pandhawa menika mboten sanes kejawi namung kula nuwun sewu wayah paduka pun paripurna inggih parikesit. Menapa inggih parikesit sak mangke kedadados Nalindra yayi? Gosik. Gosik. Yayi aja kesusu. Ndapuk ratu ya aja sak penake dhewe. Menapa gage sawangan? Ya bener umpama sabdaning dewa ing ngendikake yen ibu saka Wirata bapa saka Pandhawa kuwi pancen ora ana iku jaba mung si parikesit sebab ya kuwi anakmu si Abimanyu rabi karo Kanjeng Hyang Utari. Monggo Kanjeng Hyang Utari kuwi terah Wirata, Abimanyu terah Pandhawa. Nanging Abimanyu wis ora ana mergo Abimanyu ing kedunungan Wahyu Ratu. Nanging Wahyu Ratu mau mudhun ana ing si parikesit ya kuwi anakku utawa putumu. Kasinggihan kok Prabu. Ning bab Yuswa Kresna. Umure parikesit kuwi saiki lagi 13 taun ngancik 14 taun. Mongko sing jeneng wong dadi ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan abot ora entheng. Ya kuwi kudu iso ngesuwi wong sak negara, dadi patuladaning wong sak negara. Dadi conto wong sak negara lan bisa nuruti karepe wong sak negara. Lah apa iso kelakon? Parikesit ingkang lagi umur 14 taun kok didadekke ratu kudu ngesuwi wong sak negara Ngastina iki apa ya kelakon? Kok Prabu. Nadyan Nalindra ingkang nembe
yuswa tasih timur menika kedah wonten Nalindra ingkang mangku tekesipun kedah wonten tiyang sepuh ingkang mangku dhateng Nalindra menika kala wau. Gusti terus sing mangku miturut jawata ingkang kula tampi ing kedah mangku dhateng Parikesit menika lan kedah momong dhateng Parikesit salaminipun dados Nalindra namung paduka Kanjeng Koko Prabu menika dawing para dewa. Ora kuwi jane dewa ngendi? Hah? Pripun? Ora jane dewa sing ngomong kaya ngono dewa ngendi? Iye, Jawata Suralaya. Lah, nek Jawata Suralaya kandakno dewane sapa jenenge? Kayangane ngendi? Dina iki aku tak munggahne kayangan, tak takonane dewa kuwi pancen ngomong kaya ngono apa ora? Mangkene to, malah duka iki piye to? Panjenengan menika didhapuk supaya momong mari kesit kok malah duka menika dos pundi? Kresna, wonten maring dawuh. Aku wis tuwa lho, Kresna. Aku ki wis tuwa. Mbok aku tak leren. Aku tak leren, aku tak nyawang karo putu-putuku. Lah kok aku isih tok dapuk supaya momong karo putuku pari kesit karepmu piye? Hm? Monggo Yayi Prabu Kalimantra sawise leng Sira Prabon bakal mandito. Si Adiyo mesti bakal dadi pendito. Werkudara Janaka mesti lunga saka negara Ngamarta utawa negara Ngastina. Lah kok aku isih ning negara iki aku isih ketayangan ngurusi negara Ngastina iki karepmu piye? Kuwi jane dewa wa saka idemu. Koko Prabu menika ngendika kok? Hm? Dewa wa kowe sing gawe. Dewa kok Prabu. Lah ya dewa iki dewa ngendi kayangane? Jenenge sapa? Apa Pukulan Bathara Trada? Apa Bathara Wisnu? Apa Bathara Brahma? Apa Bathara Sambhu? Omong aku tak takon, tak takonane tenan. Koko Prabu, menawi ngaten Koko Prabu sampun mboten dados kalian kula. Menawi ngaten Koko Prabu sampun mboten percaya kalian ingkang raipun Darawati. Lho ora ngono aku percaya. Lah iya sampun. Menawi pitados Koko Prabu kedah momong dhateng Parikesit lan dinten sak mangke menayahi Prabu Kalimantra Ngastina sampun sarujuk Parikesit kajumenengaken Nalindra inggih. Namung Parikesit menika inggih saged pinardawa kamulyanipun nurunaken sejarahing para Pandhawa Koko Prabu. Koko Prabu menawi mengkaten kula kantun tetarosan kan para kadang Werkudara piye? Yo aku matuk. Aku melu. Aku manut karo ngendikane Kresna. Arjuna piye Yayi? Koko Prabu mboten ateges kula menika badhe madosaken kamulyanipun wayah kula. Menika babar pisan mboten. Namung gandeng sampun mengkaten ngendikanipun Koko Prabu Darawati. Estunipun kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu Darawati. Yaya Dipati nekula sedewa. Iye, kula namung kantun derek. Iye, kula namung kantun derek. Koko Prabu menapa ing dipun ngendikaken dening sedaya para kadang sampun matuk bilih sak mangke Parikesit ing kedah jumreng Nalindra wonten negari Ngastina. Koko Prabu curiga nata. Nggih. Para Pandhawa sampun sarujuk, para Pandhawa sampun matuk. Sak menika kula badhe nanting kalian paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye, war nanting apa? Kakang Penemban sagah menapa mboten dados pamomonging Parikesit lenggah dampar Ngastina. Wah, jan. Ha, mbok ya aku tak leren to Kresna. Aku ki wis tuwa. Aku wis kelakoni pirang-pirang jaman. Mbok aku tak leren, aku tak nyawang karo Parikesit. Menawi Koko Prabu mboten purun ateges Koko Prabu mentala nyures dhateng turusipun para Pandhawa. Nyures dhateng turunipun para Pandhawa. Nanging menawi Koko Prabu kersa tegesipun Koko Prabu netepi dhateng kewajiban. Dados pundi? Wah, jan kowe iki akon ning jiat kowe iki. Ya wis, ya aku gelem mangku Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Ning aku njaluk aku mau nek Ngastina ana derdah. Aku mau nek Ngastina ana peperangan. Mula aku njaluk Parikesit dadi ratu aku sing bakal momong. Ning turune Kurawa kudu rukun karo turune Pandhawa. Sing iso dirukunke, sing ora kena dirukunke kudu dilangake. Aku pengen Parikesit dadi ratu Ngastina tentrem Kresna. Segera-segera yen permana kanca. Segera ora kenawang sesangka. Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung ing hong. Menawi namung menika ngendikanipun Koko Prabu kula sagah. Lah nek saguh tindakno. Nggih, kisahaken dawuh Werkudara. Nggih. Putu-putumu klumpukno, biya warakno yen to Parikesit bakal dadi Nalindra. Yen to Yayi Prabu Kalimataya eyange bakal lengser ke Prabun. Yo ngestoke dawuh.
tantingan putu-putumu kabeh. Aja ning kemurina lan aja nang ing ora nyarujuki lawan lenggah isi pari kesit. Yo mengko aku ing bakal ngandani haru putu-putuku kabeh. Kejaba saka kuwi, putu-putumu kabeh ki nang ngrondani negara Ngastina. Yen mengko ana turasing para sata Kurawa tegese turu ning Kurawa ing sajake arep gawe geger Rangkulen Dimas. Aja mbok salahke, aja mbok luputke ning kandhanana sing apik-apik. Supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina. Yo, ngestoke dawuh. Ewadene mbok rangkul ora kena berguguk nguta watun lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina. Wajib mbok adili anut hukuming Werkudara. Prastawa dawuh Kresna, kakangku aku njaluk pamit. Tak disiki metu njaba. Mlumpuk ke putu-putuku aja nganti ana ingkang kagol kogelan atine yen to pari kesit dadi ratu ning negara Ngastina. Dimas Werkudara sing ati-ati. Werkudara sampun bidal nedya nglempakaken dhateng wayah-wayah Pandhawa. Nggih. Ndadosaken marem raos sing manahipun ingkang ngroko ing Ndrawati. Kresna, wonten paring adawuh kosik. Saksuwene aku mapan ana ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Wis mataun-taun nggonku ora sowan ana ing negara Ngastina nganti aku krungu kabar yen Bratayuda wis rampung, Pandhawa menang, Kurawa wis gusis. Tumpes tapis ana ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara kok iki mau matur karo Yai Prabu Ndrawati tak nglumpukke putu-putuku. Werkudara ki seputu to. Sampun kok Prabu. Weh lah edan tenan lek ku dadi pendhita kok ya suwemen ki ra entuk apa-apa. Inggih. Wah, mapan ing Cemara Sewu, mapan ing Grojogan Sewu, mergo mbok apusi nalika semana, kula mboten apus krama nanging sampun dados dawing dewa. Kakang Prabu Mandura menika mboten pikantuk nderek perang Bratayuda. Dawing dewa yoan. Inggih. Wah, dewa iki dawuh sak penake dhewe lho. Monggo aku ki janjane pengin perang Bratayuda kuwi aku melu. Menawi Kakang Prabu tumut
wonten ing buku Jitapsara kula bikak sak menika nggih, Prabu. Ya. Menawi kula bikak sak menika wonten ing buku Jitapsara, Kakang Prabu mengsaipun wonten. Mungsuhku sapa? Mengsaipun nalika semanten cinatet inggih menika ingkang putra pun jangkar bungipun Antarja. Lah, aku wong tuwa kok mingsu Antarja iki? Ya anggape aku ki wong loro saudara telu saurupan. Mboten. Nanging wonten ing jangka wonten ing mriku Kakang Prabu kawon. Lho. Kuwi sing nulis sapa kuwi? Kresna. Nonton dawuh. Aku ki menangan lho. Inggih kula pitados. Aku nek kalah ki mesti njukuk aitan. Aku ki menangan. Lah kok tadi aku ping kalah karo Antarja karepe piye? Kakang Prabu menika wonten serat kados mekaten. Mila kula milujengaken Kakang Prabu sampun ngantos Kakang Prabu gugur wonten ing perang ageng. Tumunten kula nalika semanten wujud lanceng petak. Mbok sik omong ki sing apik. Sore-sore kok wis cangceng-cangceng. Lanceng petak. Oh, lanceng to. Inggih. Lanceng petak lajeng nalika semanten Jitapsara kula wutahi wang mangsi. Seratanipun Baladewa mengsah Antarja ical. Turun Kakang Prabu kula dipun pasrahi kedah pados rana. Antarja pejah Kakang Prabu kesah. Oh ngono dadi ora saka karepmu dhewe mboten. Dadi lek mapan ning Cemara Sewu kuwi wis suwe banget. Sampun dangu. Nyatane Werkudara wis duwe putu. Inggih sampun. Putune Werkudara pira? Iya peputranipun wayahipun Werkudara menika nggih anakipun Gatotkaca Antarja kaliyan Punantasena. Lho, dadi anak kabeh to? Gadah kok ya. Apa ya ora entuk di anak apa piye? Anake Antarja sapa? Anakipun Antarja menika Danurwenda. Umure saiki pira? Inggih, kinten-kinten kalih dasa taun. Wis gedhe. Sampun. Wujude ya kaya Antarja ngono kae. Inggih. Persis bapakne. Nek anake anake Gatotkaca, anakipun Gatotkaca menika Sasi Kirana. Menika ya persis kaya Gatotkaca ya iso mabur, ya iso nyelentrik. Aku mbiyen ki ra iso nyelentrik ning keselentrik bola-bali. Inggih. Lah anake Antasena ya pekok ngono ae. Inggih. Ya iso ora beda karo bapakne kabeh ya turun karo bapak. Wah edan. Lah nek ngono Werkudara iki kelangan anak telu ning entuk ijol karo sing gawe urip, putu-putune mirip karo wong tuane biyen. Wah, senenge atine si Werkudara. Inggih. Antasena, anake Antasena ya gleceh ngono ae. Inggih. Jenenge sapa? Jayasena. Jayasena, inggih. Pun pokokipun persis bapakne kabeh. Wah edan tenan. Wah, Janaka nggih ngaten. Aku ora takon anake Janaka. Aku ora takon putune Janaka. Merginipun menapa, Prabu? Wah, aku bola-bali digawe isin. Aku bola-bali digawe wirang karo turune Janaka. Lah coba to, anggere aku mlebu ning Karang Pradesan, ana wong bagus, bocah cilik bagus, tak liling-liling mergo aku seneng karo baguse. Terus disusul karo mbahne apa wong tuane? Terus wong tuane apa mbahne ngandake menika putranipun Janaka, Edian. Wah, nek ndi kok ting telecek. Koko Prabu, ing menapa paduka mboten paring pangandikan kalian kulo lari menika badhe kulo kukup. Asmbel ora percaya. Kukup-kukup apa kuwi nek dikenani lha gedhe kukup nek tok terlantarke ngono jenenge. Ora apik kaya ngene Janaka. Kuwi ki seneng mangan nangkane ning wegah gabul pulute iki ya kowe. Inggih. Seneng nyenengi bokne ning kono nanggo jape anake ora gelem. Kula mboten ngertos anggenipun lair nek ngerti lair ya tak kukup. Micaki kok kowe. Mbudheki kupingmu. Nek ngerti ana anake lair wong sakrepe dhewe. Aku seneng ngono. Inggih. Kakang Penemban mbok inggih sampun jer watakipun Janaka kados mekaten menika. Abimanyu anake Wara Sembadra Abimanyu mati. Terus Abimanyu anak-anak Parikesit. Ya wis mengku kuwi sing tak ngerteni. Nanging jatosipun kathah. Wae lah. Ya syukur. Aku tahu ketemu bocah jenenge Robi. Kuwi ya persis Janaka. Menapa anakipun Janaka? Jebule dudu anake Irawan jebule. Oh ngaten kok. Wah, aku tahu ketemu meneh bocah jenenge Rebo. Ngopo kerso kok guyu ndangak iki ngopo guyu? Jenenge Rebo kok bocahe bagus banget jebul ya anake Janaka edan bocah kok nakale ora jamak-jamak. Meneng kok wah. Telenjam-telenjem sak penake dhewe.
Telen jam telen jam ni orang baki pun ngopo. Wong pendito kok ngemperembuke telen jam telen jam. Koko Prabu, sak menika kula nyuwun dawuh. Iya, badhe nyuwun dawuh menapa? Gandeng nalindranipun sampun kecepeng. Lajeng patihipun sinten? Yayi. Kula nuwun sewu. Duk nalika semanten kula tau tate nggayuh Wahyu Purba sejati. Inggih. Ing kedunungan cahyaning rat menika kadang kula pun Arjuna. Ing kedunungan Wahyu Patih reksakaning rat menika ingkang ngeroko ing Darawati. Mila langkung saenipun menawi Patih Ngastina angembani dhateng pun parikesit menika kedah medal saking turas Darawati. Lajeng kepareng paduka sinten ingkang pantes? Ingkang pantes namung kejawi amung anakipun Samba. Inggih menika wayah kula pun Dwara. Wayah kula pun Dwara. Inggih kasinggihan mekaten. Nanging ngaten kantun derek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten Koko Prabu daya-daya parikesit kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Darawati. Arjuna kula wonten paring adhaw. Ayo ndak kanthi sowan ana ing Saptawarga. Sowan banget. Bareng wis dilumpuk iki apa pancen putu-putu Pandhawa? Ya dasar Puranyata.
sing tak ngerteni mung Setyaki karo putuku Wisamuka. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, Setyaki tak tampa ra liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat Dayanana ing kasantosan. Sing arep iki sapa? Oh, kepareng dipun tepangaken kula mriku ingkang putra piyambak. Atmajanipun Kanjeng Rama Setyaki. Lho, kosek, kowe anake Setyaki. Dhi, kasinggan mekaten. Sapa kowe? Kula pun Jaya Sanga, inggih Raden Sanga-Sanga. Wah, edian. Walah dalalah kok jebul lek ninggal. Lek ninggal kanan kadonyan pancen wis watur lomo niku mapan ning Grojogan Sewu. Nganti ketitik anake Setyaki wis gedene semene. Dhi, kasinggan mekaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Yo tak tampa. Wa Banjar Jungut kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, Sanga-Sanga ya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanane kasandosan. Hyang, nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Werkudara, nggih. Sapa kae? Kae putuku Sasi Kirana. Anak Gatut Kaca. Wah lah dalai dan. Wah jebles karo gerangane. Padha karo wong tuane Werkudara. Wah ya pancen mengkono. Yang kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Sasi Kirana dak tampa oleh pangestune. Mbahmu ana ing Grojogan Sewu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Yang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Sasi Kirana dak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana, kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Eyang nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang. Iki sapa iki? Kula pun Danurwindo, putranipun Kanjeng Rama Sawarga, Raden Antarja. Wah edan. Anak Antarja. Dhi, kasinggan mekaten. Walah dalah, tobat. Werkudara. Balarama kakangku piye? Nadyan anak muntek ana ing Bratayuda gusis tanpa tilas. Nanging adile sing kawasa kowe duwe putu-putu sing ora beda kaya kowe nyawang kalawang anakmu. Wah iya. Mbah, aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Sapa iki ora basa iki? Aku wis omong karo kowe. Yen to anak Antasena tanpa rabeda karo bapakne. Wah, iki anak Antasena jenenge Jayasena. Walah dalah, mulo kok mbah-mbah. Dulur-dulure daya Kanjeng Eyang kok sing pungkasan kok mbah. Kowe anak Antasena nggir? Oh, mbah. Aku Jayasena, aku ngaturke bekti katur ya, mbah. Simbah Grojogan Sewu. Yo, tak tampa pangestuku Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Simbah Banjar Jungut aku ngaturke bekti. Wah, caedan. Jayasena tak tampa pangestune mbahmu Tampanana. Yo, tak pundi dadiake jimat. Bener ngendikane Nyai Prabu Durawati ento anak-anak Werkudara jebles karo wong tuane biyen. Ora geseh. Nadana mung sithik kabeh padha karo katurangane kalawan wong tuane. Rasaku kan gunem tanpa guna gage. Ngendika sarta wedharna mring putu-putuku kabeh. Babakan lakon sing bakal dumadi ana ing negara Ngastina. Jayasanga wonten timbalan. Wisamuka wonten dawuh. Sasi Kirana Danurwindo. Jayasena. Nggih wonten dawuh Hyang. Nggih wonten dawuh Hyang. Ngerti yen to wektu dina samangku iki negara Ngastina bakal ana wisudan Nalindra. Sabab eyangmu ya kuwi Eyang Kalimataya. Wis pantok kepuntoning tekad mrene bakal lengser kemrabut. Ora nedya nyam kamukten negara Ngastina. Mula tumuli bakal lengser kemrabut. Rembuganing para eyang-eyangmu Pandhawa ingkang pinuji kemanti kemrabut negara Ngastina. Kanono ya kejo bamung. Wayah Arjuna ya kuwi anake Sawarga Abimanyu si Parikesit ya paripurna. Mongko saiki nedheng mapan ana ing pertapan Saptawarga ginulawentah dening Kanjeng Eyang Matswapati. Lajeng kepareng paduka Prabu kados pundi? Jayasanga wonten timbalan. Sasi Kirana lan Danurwindo. Anane Parikesit nedheng wae umur 14 taun wis bakal dijenengake nata. Nanging eyangmu ing Grojogan Sewu ingkang kadawan sepuyung mangku lawan Parikesit. Aja nganti tumbangsung gone ngasta bawa pemerintah negara Ngastina.
Mula dawuh Nyai Prabu Kresna, ya Eyang Muing Darawati sarta Eyang Muing Ngastina, Nyai Prabu Kalimadaya paring dawuh kawan kabeh para putu kinen ngrondani negara Ngastina. Yen to kowe ketemu kelawan turasing Kurawa, aja mbok mungsuhi, aja mbok piloro, sebab Kurawa kuwi gawang ngatuwamu. Kurawa kuwi ana sambung getih kalan para Pandhawa. Rangkulen supaya gelem manunggal ana negara Ngastina. Ewadene dirangkul diajak supaya rukun ning negara Ngastina ora gelem mangsa Baranga. Purbawasisa tak pasrahke marang kowe kabeh. Priye ngestaken dawuh wa? Ih ngestaken dawuh Hyang. Ih ngestaken dawuh Hyang iki, ngestaken dawuh. Lajeng kepareng Gusti Prabu kula cumadung dawuh. Keparingipun para wayah sak mangke ngrondani negari Ngastina. Upami yo mangke wonten satunggiling turasing Kurawa ing saketipun bondo. Krana boten purun manunggal, pasrahno marang aku. Aku ing bakal kandhan-kandhan. Nanging wadene nggonku ngandhani mau. Bebasan wis pegah nawa warah nampi pitutur becik. Ya aku ing bakal midono marang turasing Kurawa. Dri ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para putra wayah bincang menapa ora kitang sambung obor celuk ing tang mangkato dina iki. Jaya sanga tak tuding dadi wedananing laku dari ngestaken nyubau nyun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Hyang kula nyuwun pamit. Sasi krana sing ati-ati. Hyang kula nyuwun pamit. Danur Winda aja kaya bocah cilik nggih. Sesaning Batara wayah tur jagat. Tuhuk. Wonten dawuh sinuwun. Bilung. Wonten dawuh sinuwun. Aku wis dawuh kelawan sira. Abdiku sakloron supaya nyawisake. Uba rampe ya kuwi peni peni raja peni guru bakal guru dadi. Ing wigati bakal ndaturake marang pepundhenku ing modho lenggah ana negara Ngastina. Malah dina samengko kepasang Yogyakarta jenging nugok. Pekabaran ingkang dak tampa Kanjeng Eyang Kalimataya lengser ke Prabon saka negara ing Ngastina lan mesti nuding minangka dadi ingkang bakal gumanti ke Prabon tanalika kecoba mung putra utawa wayah Madukara ya kuwi Parikesit ya Paripurna mula kang saka kuwi mbok menawa iki wanci ingkang perbecik wanci ingkang prayoga
nggonku sambung mitran sarta aku nggone bakal ngaturake dharma bekti kalan pepundenku para Pandhawa, Gong. Niku malah pun apik, niku pun becik. Sing jeneng gesang wonten ing alam Padang menika ora sah jembarke memungsuhan, ora sah gedhekke nggone regejegan. Nek sampeyan pun duwe penggalih kepingin ngaut pepadhaning para punden Pandhawa, niku kula matuk, kula sarujuk. Traju Trisno manunggal kanegari Gustina menika miturut kula malah saya wuwuh kekuatane, saya santosa lair lan batine. Mula napa sing mampun mangdhawuhke kula kali bilung pun samapta ing gati sawijining diri ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinaryo tondo asok bulu bekti dateng pepunden sampeyan Pandhawa. Ya pancen mengkono. Sing wigati udu kok pepundenku para Pandhawa. Nanging gonku kepengin sak pejagong kalawan eyangku, ya kuwe Eyang Prabu Ndwarawati, ya Eyang Kresna. Ingkang pranyata kuwi ingkang nurunake ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga. Nggih. Gajege Prabu Kresna kuwi tansah ngampingi marang lenggahe menyang di para Pandhawa, Gong. Naminipun kemawon pujangganing para Pandhawa. Mula teng pundi Pandhawa lenggah? Teng riku sinuwun Kresna bakal lenggah, ngaten. Dadi nek sampeyan mengke sowan teng negara Ngastina, niki mesti bakal ketemu karo yang sampeyan nggih menika sinuwun Prabu Ndarawati. Lah ya kuwi. Kuwi ingkang bakal ndak sembah. Kuwi ingkang bakal ndak aturi glondong pengarang marang saka negara Traju Trisna, Gong. Nek pancen pun madhep mantep dinten niki mang tetepke sinuwun. Bincang nopo le ajeng tindak teng negara Ngastina kula dherekke. Babar pisan para wadyabala kinen samapta ing gati sawijining diri ambekta bulu bekti ing badhe katur dhateng pundhen sampeyan para Pandhawa mliginipun Eyang sampeyan Prabu Kresna diwaji. Rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukune ngargeram kang tumingal dendeng saengga praja ngong dendeng saengga praja busekan kang pratangga ong dereng ngantos paripurna sami balwacana kasarusawanipun Raden Kertiwindu Raden Danyang Swela miwasang Dursabala ingkang dumrajak tanpa harapan kagem Sang Prabu Sawarga. Suruma bangga wakut katinyo mawukat katinyo mawukat ong ong iro wang wang ong loh iki sapa iki ana pawongan telu cacahe munggah ning datu ya negara Traju Trisna yen pancen kowe kawula upama munggah kowe nayaka negara Traju Trisna gage ngaku kowe sapa nyun mapunten sinuwun dipun temangaken kula menika namung kawula alit negaring Traju Trisna nami kula pun Kertiwindu
wondene menika anak kula pun Danyang Swela, menika putu kula pun Dursabala. Lho, Kertiwindu Danyang Swela lan Dursabala. Kang kula nonton mekaten sinuwun. Eneng apa lah kok dadi kowe munggah moko tanpa timbalan? Apa ora wedi marang wasesaning Prabu Sawarga? Lho namit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawaing Nawang Tuwang diwaji. Ketingal saking Jawi teko ketingal gayeng gumarenggeng sangganing para nayaka punggawa negaring Traju Trisno sedaya mboyong wujuding glondong pengarang-arang menika kula nuwun sewu badhe dipun beto wonten pundi lho kosik ing atase kowe ming kawula lah kok dadi kowe takon perkara iki iki perkara ning Prabu Sawarga nyuwun mampun ten mawi dipun parengaken kula namung badhe nyuriksa upamiya sak mangke kirang tiang supados ambekta glondong mengarang-arang menika kula ingkang sagah mbetakaken glondong mengarang-arang menika jumbo kalian dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sawarga. Ih, ngerti pintu. Wonten dawuh. Glondong mengarang-arang kuwi bakal tak gawa marang negara Ngastina. Pamrihku apa? Gandeng aku kuwi wis ngerti yen to aku kuwi wayah Nalindra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo dina samengko Pandhawa wis menang Bratayuda lan wis ngelenggahi negara Ngastina. Mula niatku nyambung mitran kelawan wong-wong Ngastina. Ngiras pantes aku bakal ngaut pepadane wong atuku ya kuwi Eyang Kresna. Mula pancen sengaja aku nggawa Brana Picis saka negara ing Traju Trisna. Kastur marang panjenenganing Yang Prabu Indrawati kinarya tandha bektine putu kelawan wong tuwa. Nuwun mapunten. Menapa ingkang sampun maduka tindakaken menika miturut pitanganipun sinuwun Sawarga menapa sampun kepara leres? Lho. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe meng kawula kok kowe ngandhani karo Ratu Widrajat apa? Nyuwun mapunten mboten ateges kula menika ngandhani dhateng Nalindra namung ngemutaken. Menapa ing maduka tindakaken menika lepat? Lupa dasar apa? Mesthinipun panjenengan menika mboten ngaturaken bekti dhateng Prabu Kresna sabab menawi sinuwun Prabu Sawarga menika mangertos lelampahan ingkang sampun lumampah bilih ingkang dados tok sumberipun ingkang Rama Seda menika inggih ingkang Eyang menika. Aja ngawu gawar ngawur. Tokok piye iki kok mangke rumiyin, mang midhangetaken rumiyin. Lah kok dadi kok iso ngatur yen to dadi tok sumbering wong atu aku tekani pati kuwi Eyangku Prabu Kresna. Inggih, mergi wonten perangan ageng ingkang sinebut Gojali Suta. Gojali menika wong tuwa utawi tiyang sepuh, Suta menika anak. Menika perangipun wong tuwa kaliyan anak. Wonten ingkang dados tok sumberipun inggih menika rayinipun ingkang Rama Raden Samba wantun angewat. Inggih menika putri saking Tasik Retna utawi Tasik Madu, atmajanipun Prabu Karentaknyana. Namipun Dewi Haknyanawati inggih Dewi Mustikawati. Mongko nyatanipun Dewi Haknyanawati menika garwanipun ing Rama. Inggih ing ibu. Dipun gebang dening rayinipun Raden Samba, naminipun menika sami-sami putranipun Prabu Kresna. Nalika semanten kadenangan dening ing Rama. Tumuling ing Rama wadul kalian Prabu Kresna bab perkawis menika sepadosaken ngrampungi perkawis menika nanging imanipun. Ing nami tiyang sepuh Mban Cindhe Mban Siladan dhateng anakipun piyambak. Raden Samba dipun Mban Cindhe. Ingkang Rama Prabu Stija Bhoma Narakasura dipun Ban Siladan. Satemah Prabu Kresna ngewangi utawi mayungi dhateng pakertenipun atmajanipun ingkang nalisir saking anggrang-gring kautaman inggih menika Raden Samba. Murka ingkang Rama tumuli Raden Samba dipun juwing-juwing kuandhanipun dipun sempal-sempal. Nalika semanten ingkang Rama sampun ngakeni kalepatan. Nyuwun mangapunten dhateng ingkang Rama ingkang Yang Prabu Kresna. Nanging dhasar Prabu Kresna menika ratu ingkang wengis, ratu ingkang licik, ratu ingkang jahat. Anggenipun ingkang Rama nyuwun pangapunten menika kala wau mboten dipun anggep ingkang Eyang. Tumuli sak mangke, tumuli ingkang Rama dipun pejahi dening ingkang Eyang mawi pusaka senjata cakra. Inggih, ngaten menika cahya sing sejatosipun. Lah sak mangke kula badhe mriksa. Kanjeng Eyang sinuwun Prabu Darawati ingkang Eyang menika ingkang menjahi ingkang Rama kok panjenengan badhe nyembah dhateng ingkang Eyang menika kula nuwun sewu. Menapa sampun leres? Menapa mboten nami panjenenganipun Prabu Sawarga menika nyengsaraken sukmanipun Rama paduka piyambak? Iblis lanat kalepe dhewe.
taning jajalanan suker taning bawono wala dalal aku tadi dileke meripatku dicereng kupengku ngurung ceritane Kertiwindu ora pantes aku ngaturake glondong pengarang-arang marang Nata Ndarawati ing nyatane dadi jalaran patine wong tuaku ora lega rasane ati ora ngudi tuwa males lara wirang patine wong tuaku teh ketampe wati ora cangkae dhewe ratu Ndarawati. Sopo toko piye? Maksude iki mau dayoh iki mau sapa? Lah kok dadi iso malik paningale Prabu Samarka? Nek miturut kabar sing tak tampa lho. Kertiwindu iki mau anake Sengkuni. Hah? Anake Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek. Lah iya. Terus Danyang Suwela kuwi anak Asatama. Putune Begawan Durna. Dursabala putu Dursasana. Iki mau turasing mungsuh, mula ora aneh. Nek apa-apa sing arep cedhak karo Pandhawa, apa-apa sing arep sambet memitran karo Pandhawa mesti diucik-ucik. Kok padha ro gerangane ya, Gek? Gerangane sapa? Sengkuni. Kertiwindu ki lho kok turun karo sing tuwa, senengane nglincipi kono, nglincipi kene abang dikandhake kuning-kuning kandhake ijo. Ora padha karo kasunyatan. Apa dheweke ora ngerti patine bapakne apa ya? Patine bapakne. Ayo disuwek cangkeme karo Ndara Werkudara. Ha iya. Kok ora dinggo kaca Benggala? Piye, Lung? Ha wis monggo. Prabu Suwarka malik paningale. Ya muga-muga ana piyai Pandhawa utawa mbahne dhewe sing ngelingke karo putune kok. Aja nganti dadi korban kaya bapakne mbiyen. Tutke yo Lung yo. Ya iya wong awake dhewe ya mengabdi kok. Lah iya. Tetek kaya putulawar panjriting turangga esti rekatak ningkang dojo layu sepi wilatal rantak-rantak laku ning Mura Wadyabala saka Traju Trisna Katrenjo barisan iki sapa takon karo aku Tilas Sinopati Ndarawati satru ing garba Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Puranyata ketok pakulitanmu nggone wis jengkerut
rambutmu wis werna loro, wis tuwa kowe. Apa babamu jata sirahmu ora pecah dadi loro gurune. Edian. Wis gerangane suarane kaya ngono. Apa babamu balik wis apa? Takon karo aku tumenggung. Pradento, tumenggung Pradento, dasar Pranyata. Abdining Sang Nata Prabu Sawarka narindring Traju Trisna. Wong Traju Trisna dasar Pranyata. Ana wigati apa njong boto lakumu? Goleki Nata Ndarawati. Yen wis ketemu, tak tugel kulune. Caca muntap lir kenetap duka yayasinipe. Nitra kocak ngundar andir. Wani ngrasani Kanjeng Koko Prabu Ndarawati konangan Setyaki kono tumenggung Bali mingkari sirah. Lho, awake nanti? Ku kok nyemelangi to nek omong. Bali mingkari sirah piye? Bali mingkari arat. Lho, yen ngono kowe nutupi kawan Nalin Ndarawati. Apa bapakmu ayo semikir? Aku ora bakal semikir. Ora semenak tebuak dadamu ning marganing patimu. Singalena Prapteng Lalis tumenggung Pradento. Thank you.
Sawa Jaya Sanga. Anak Setyaki, wah bapaknya ngamuk, anaknya ora gelem keri. Oh bapakmu ae mati dening aku. Wah wedah. Kirono anak Gatut Kaca edian anak Gatut Kaca dasar para nyata nyusula gerangamu cangkeme. Raden Toyo mungso sampean Raden Setyaki. Oh long heh Setyaki sih seneng perang wis tua lho padahal heeh sapa sing mungso Setyaki tumenggung Raden To edian wong tua tangane wiwit keriput kok tangane antepe Raja Magog nika mbiyen nek sedina ora gelut niku ndase mumet. Sopo? Setyaki kuwi. Mula nika sirahe niku wis kulina dicuthuki. Niki tuwane rada budhek. Tur rada lamur wong organ tubuh wis do rusak. Ning ampuh. Aku nyekel tumbak. Dewe tak tumbak endo nggih wonengen. Nyaut godho kok nggih. Kuning mboten. Ora. Oh berarti dudu godho wis kuning. Lah ya wis rampung godho wis kuning tugase wis rampung. Wis bar Bratayuda kuwi wis diambil sing kuwasa. Oh. Godho wis ireng. Heeh. Semu coklat. Ora. Mengireng. Oh, anggih mengireng terus. Tumbak di sendal tutuke sirahku bres prepet-prepet ora weruh dalan. Pindhone nggon cengkel kanthi jengkle tau. Dodhok diadaku diek kontal gugok wedian. Wah, aku ki mung separone umure wae ora ana. Tak kira aku seprapate umure. Ning kok digdayane kliwat ukur. Lah mbiyen ngono niku Senopati Ndarawati kok. Jaman Prabu Kresna dadi Ratu teng Ndarawati, sadurunge perang Bratayuda, Sencaki niku wis ngawu-awu. Niku wis kondhang. Ngrengendi-endi ning gegeran Sencaki njata si wong. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki ngeplaki wong. Ngendi-endi enteng krubung-krubung Sencaki ngantemi sopir. Ha iya wis. Kanang tempu dipundi Sencaki niku cengkiling kok. Cilik nek wonge. Cangkeme sakniki rada perot, nggih to? Oh iya apa? Mergo tuwa kok. Ha iya. Glelenge ra jamak-jamak. Nek karo nyawani wong liya sak penake dhewe. Nggih. Edan. Sencaki mundur kok gage mundur mawon. Kok mati aku kok. Sampeyan mungsuh sinten? Ngakune jenenge Jaya Sanga. Sapa lung? Anak Sencaki. Ya tunggal dene. Banyu ora milih munggah ning milih medhun, senengane ya jotosan. Jaya Sanga kuwi umur 14 tahun wis melu Bratayuda. Wis mbabiti wong pirang-pirang. Sapa kok? Anak Sencaki. Tangane atos padha mawon bapakne ya tangane atos. Edian kalah aku kalah mawon ora ono sabrangan wok menang
Ya sekali-sekali kon menang ya iso kok. Oh, mboten mungkin, mboten mungkin. Ora mungkin, mustahil. Ora bakal iso kelakon. Edian, wong mestina kuwi ampuh-ampuh kok. Ana wong sing iso mabur. Sapa lo? Nah, pilot. Udu. Pilot dengkulmu mlocet. Lah wong iso mabur kok nek sopir kapal terbang ki pilot. Nang udu pilot kuwi satriya kok. Satriya ngestina sing iso mabur sapa? Biyen ya Gatotkaca, garing Gatotkaca wis ora ana ya mbok menawa mungkin. Heeh. Anake Gatotkaca. Sapa? Gatotkece. Gatotkece dengkulmu mlocet. Nek krungu-krungu kabar sing tak tampa jenenge Sasi Kirana. Ah, Sasi Kirana. Diadane ana bintang iku. PPP. Udu. Kuwi ning gon-gon iku ora ngomongke partai politik. Enten bintang iki. Gatotkaca yo nganggo kutang Antarkesuma. Nah, ya kuwi kutang Antarkesuma. Heeh. Ane pira aku ya ora ngerti. Tantem dadane ora apa-apa. Ning bareng ora aku disampluk nganggo sikil cangkemku. Lah niku wis untung. Gatotkaca mbiyen senengane nugeli gulu, Sasi Kirana ki ya senengane nugeli gulu. Untung sampean mundur sirah sampean wutuh niku untung. Biasane mungsuh Gatotkaca mung Sasi Kirana niku mundur nganggo ndas. Lho, niku akeh banget. Ha iya. Heeh, ana sing diganti nganggo ndas korek. Dadi tingil-tingil ini kan? Mungsu? Sasi Kirana. Pun mundur mawon? Ya, edian. Wah, mati ya. Lho, Sasi Kirana ki anak sapa, Gu? Gatotkaca. Berarti? Berarti ki apa? Wayang kok nganggo berarti. Wis ben ora apa-apa sing penting cetha ditampa, Gu. Nggih. Sasi Kirana anake Gatotkaca. Putu Werkudara. Nggih. Lah sampean gini ngerti. Lah aku mbiyen Bratayuda aku ndelok streaming. Oh. Ya model ngendi kuwi? Ana perang kok di streaming. Atene sing streaming pecah sirahe. Lah iya. Werkudara gagah pideksa gedhe kuwi Simbarjaja. Lah nggih. Anak-anak Gatotkaca, Gatotkaca mati dening Bratayuda. Gatotkaca mati wis ninggal bocah. Ampun, Sasi Kirana niku. Woh edan. Lah terus anak ya Antarja. Lho sampean kok tepung karo Antarja. Aku anak Gatotkaca, Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anak Antarja ya duwe anak gadah. Namine Danurwenda. Niku nek cara peta, nek cara mriki Dwara. Danurwenda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik mboten napa-napa. Aku lha niku lola kulina kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang pripun ngene lho. Ha iya. Lah terus sik Antasena sira kira ya ndek anak gadah. Sapa? Nun. Anak yang tahu sini sing uangnya drogak drogok eh untuk sini harus mati ya sambun ya untuk anak gak ada jadi itu nek jenenge aku lho rata odong mang takon bilung ini saya sekulino tepungan karo wong nom nom ini sama lho jenenge Santosa kok orang ngawur eh anaknya siapa tau? Anaknya Antasena. Oh ayo racet dong kali takon anak Antasena niku Jayasena niku wonge ya kaya bapakne dlogak-dlogok sak penake dhewe nek temandang ya awur-awuran Antasena niku asli kula ora golo ngandel ora niki lagi ngrasani lho wis bandem watu karo Jayasena wah edian kok kaya ngono. Mbok wis lek mung ngucap ngrasani karo anake Antasena wong cahe-cahe dan nek dirasani ra gelem terus apa sing dicekel mesti dibandhemke. Mpun to. Kula niku mboten ajeng ngrasani sampean. Kula ngrasani tur yo ngrasani apik. Mboten ajeng ngrasani elek karo sampean. Mboten-mboten kula ngrasani elek. Nek ngrasani elek mang bandem mboten apa-apa. Wong ngono ngrasani ngrasani apik kok sampean niku blablu-blablu sak penake dhewe. Kok iso tiba cengel ya lho. Ayo anak Antasena iki sambles bumi kaya. Bandem saka kono ya isa, saka kono ya isa campuh kok. Ngumun aku. Den
nyun ngapunten nek gerah penggalih. Kula mboten ajeng pripun-pripun ming nyeritake sampeyan niku putrane Ndara Antasena. Ngoten thok, mboten ajeng ngrasani elek. Niku kula wis omong apa anane. Saka kono apa saka kono lho. Aku ora patek paham. Ning aku ngerti cloroting watu iki ning dhuwurku. Oh, saka kono ketoke. Den. Idune kok. Nek sampean saking mriku niku kula tak matur napa anane. Lho niku mboten ajeng ngrasani karo sampean. Kula niku wis ngrasani apik. Edan pindah saka kana kak gak. Ndara. Ampun to, watu niku atos. Nek sampean niku tatuk-tatuk niku rasane terus teng sirah niku ya lara. Pun kula tak meneng mboten ajeng ngrasani karo sampean. Tikus. Buldeke to sing nuduki. Ampun nggih Ndara. Ampun dibandemi ya bandemi dengkulmu mlaku. Kowe sing nuduki kok. Iya nggo gayeng-gayeng kok. Lah iya. Lah iki dene wis ra ono sing gayeng. Sing gayengke saiki wis tukang ngevlog. Heeh. Kaliro gaweane wis. Titik-titik wis nggawa HP, titik-titik nggawa HP. Ana wong nyemet rokok e go direkam ayo. Lah iya. Lah iya wis ae wis ana ana sing. Ha iya. Gusti sinuwun Prabu Sawarga kula sepanggah. Kahanggros sumber lindo bumi kunjing kumalu do kuntur ketup ngong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong perjuritku bubar mawut ora karu-karuan walah dalah. Apa dianggap wis kalah tekan semene wong Tradutresna? Eh, nonton Ndarawati. Ketok kemliwer saut pateni kowe nyusul karo bapak umpara. Aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Kowe sapa? Prabu Sawarga. Narendraing Tradutresna. Ayo. Endi Ratu Ndarawati? Aja mengko wong cilik-cilik. Nayaka Punggawa Senopati kangguku ora ana apa-apane. Ratu Ndarawati kok tekan kene? Takonane pancen mateni karo wong tuaku, utang nyawa nyaur nyawa. Ayo, langkaono Bathange Jayasanga. Wah, mati dereng apa? So, kanjeng wong menembahan kasinggihan mengaten. Enek ngopo lha mlayu? Iki kadure ketiwasan. Bilih barisaning prur prajurit negari Ngastina ketekan barisan saking Trajutresna. Lho, kok sik? Trajutresna? Iki
Raju Tresno kuwi negarane anakku Setijo Bomonoro Kasurodo nalika semono. Sapa Ratu Raju Tresno? Prabu Sawarko. Piyambakipun kepengin pinanggih kan Kanjeng Wu. Nalindring Durwati. Kanjeng Wu Prabu Sri Bathara Kresna. Ngendikaken Prabu Sawarko bilih kepengin ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun tiyang sepuhipun. Anggenipun dipun sedani dening Kanjeng Wu Prabu Durwati. Wah, dalah genah kuwi turasing Setijo. Minggir lo, tak pedoke Sawarko yang panjang kena didandani jejak manunggalkan moro Pandowo mangane negara Ngastina tegese kowe bocah sing iso nampa dikandani karo wong raja kene kene ana maju lo Prabu Balaja. Yo, dasar para nyata sapa? Lan ora malu gak tenaga wono to Mandra Prabu Baladewa. Biyen to Mandra Prabu Baladewa saiki mapan ning Cepara Sewu. Aku begawan Curiganata. Kowe ngerti ora karo aku? Tepung ora? Aku ora ngerti karo kowe. Aku mbahmu. Lho. Mbahku sapa? Aku mbahmu. Mergo aku iki kadange tuwa, mbahmu ya kuwi ayo Prabu Kresna. Tegese kowe iki sing putuku dhewe. Bapakmu kuwi anakku. Kowe iki putuku. Kowe arep ngopo kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Eyang Durwati. Nah wis ketemu. Ngudi tuwuh malas loro wirang sedane wong tuaku. Kose, tak kandhani. Anane wong tuamu mati ana ing pabaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodhok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora meh nampa kabar ngawu gawar-ngawur. Terus kowe nesu karo yangmu. Tanpa nganggo dasar bebener. Ayo manunggal. Manunggal karo sapa? Karo Pandhawa. Ora sudi. Wah, setan kowe. Setan kowe. Hah, aku ki jane semoh nesu mergo aku wis tuwa. Aku wis tuwa wis wegah nesu. Ning kowe netangi kamurkane mbahmu Curiganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Curiganata. Kowe ngerti ora? Kondange mbahmu Curiganata biyen jaman aku dadi ratu ning Mandra Prabu Baladewa. Aku dikondangke ratu galak dhewe sak donya. Ora ono sing wani karo aku. Neng biyen saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu. Mula aja nganti kowe gawe nesune mbahmu Mandura ayo tak kandhi ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal ning negara Ngastina. Yen wis nggo keset sirahing Ratu Ndarawati. Piye? Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kekeset Ratu Ndarawati. Iblis larat. Ora ninggal karo krangamu kowe. Kowe wani karo perbegawan Curiganata serep nyawamu kowe. Ayo panosan pratendamu. Wah tekan aji tekan aja yo. Saya bakal sekali buri. Ora bakal mundur ke tangga. Jayasena, apa Mbah? Mbahmu wae dilikono. Ngapa to? Wis tuwekan tandange isih kaya ndek nalika nom. Kae nelekar megap-megap wae. Neng apa Mbah? Sae. Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ana wis jane pasé. Omong apa Mbah? Omong ndasmu. Lho wong takoni kok malah nesu. Weh. Hah? Yo cece. Wang. Wang. Apa? Wedang. Oh. Amune wedang kok wang. Ora krungu aku. Aduh. Wah. Nah. Oke, wasih. Ayo bareng ngomong bareng.
Sae. Isae. Ora kudoro. Aku jujur. Oh. Aku jujur rono. Junjung rono piye? Ya jujur ora kana. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kok nyeret tak seret to. Ora ora ora. Kowe iki gagane kono kuwi. Modar sengelmu. Munjuk, Pak. Ayo. Ayo lho, Mas Yoso. Ayo, ayo. Arang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki mak tur ngono. Rasa dadak diserot wis metu dhewe. Alon-alon. Ayo. Nyok dibuntet kok ilat. Oh iya. Hes. Yo. Simbah ngunjuk Pak Tonyo. Oh iya. Jan. Kowe kok padha karo bapakmu? Heeh, Mbah. Aku ya sok nyetel videone bapak. Kandhane nanggo. Kandhane ra wae ajar. Kalau manut karo ngono-ngono ora gelem. Wah, omonganmu ra cetha. Oh, mumet ya? Apa? Mumet aku ya? Jawa sini apa? Iki mau ya? Anggur Edan! Wah, dah woy! Wah, kasih waduh! Wah lah! Uang gerang dombeli anggur kepala tuh! Waduh! Ben ratakan tindi Mbah Sawarga rangketen lho. Wah, telikunge. Sawo gagah Warawudara. Sawarga ya anak bumbu ya pancen Purnyata aja males nuruti karo bramantyaning atimu ayo tak genahke le kena ngopo bapakmu tekaning pati mengko iso tok petung bener endi antaraning Kresna karo bapakmu kudu digrejah dhisik aja kesusu tumuli kowe ngamuk mengko ndak ora prayoga ah omong mecang kaya pendhita mulang kaya guru banyu Sawetara tak rangket dhisik. Yen wis kuweling bakal tak tuturi sejatine lelakon. Aja gedhekake memungsuhan. Piye, Mbak? Asu. Setan kowe. Wong tuwa dombel sak penake dhewe karo. Nek ora ngono ndak ora kapok. Jayasena, piye? Putu-putu kon bibit nggone tumbuk kemit. Aja ning kemarojol saka selo-selane garu. Sendika, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.